Semak karya sih masih. Iki anu iki. Jetbo. Iki kabare ning ngono padha sehat kabeh to. Yo, alhamdulillah. Lah kirim bolo Mas. Iki padha sehat kabeh. Wis muga lancar. Oke. Jahit iki lho bos, ngene iki. Gayane iki. Dina yang ngene iki kadang-kadang memang pas kirim yang Bogor Tulungagung iki. Yo intine foto seger waras kabeh murah rezeki. Ya soal. Piye keadaan ning kono? Cuaca mendung iki. Lur, cuacane mendung iki, Lur. Jahit karung. Terus, Lur. Ini iki gayane. Ini pas ngirim kaca buru-buru mare wektune, Lur. Nah, ndang tak sacet iki. Pindang sampai pindang mare posisi yang mendung. Iki yo ngejar waktu, Lur. Numpak bis iki, Lur. Ini bis ae. Saya minimal jam 11, Lur. Engko kudu ready ning kono. Jadi jam 10, setengah 10. Wis sementing padha sehat kabeh. Ikuti terus, Lur.